Tapi iki golekne rambanan tomen iki. Dino-dino golek rambanan, jane iki ngon-ngonmu apa? Lah piye to tomen yo karo aku kanca plek kok gede tak sarang ruwe padhe. Terus ngono ya wis diwehi apa jare ngono. Kemen kaya apa jare marani dus ya tekan saiki rene kabar ya. Apalane kok ngono ae. Ya to ngake ngerti nek kuwi entah asu kowe. Bangsa sitok kowe. Kok ngawur ngono to? Ya piye to? Kuwi ngono tuh asu. Lah apa iki? Utang. Nah, malah nemen to, Bu. Lah bojomu nang ndi to, Bi? Kok pimen rene suarane jelas iki? Alah. Wong kaya wis kaya biasane. Paling yo ning warunge Nino ka lho. Kaya Iya. Dek ini. Iya, Dek iki ning kono sedina utuh, Dik. Aku orang teko Dek wis njedodot ning kono ya. Ngono ku lho sing digolek ya apa to, Dik ning kono iki? Apalane yo ngono kuwi. Wong dijaluki dhuwit blanja ora tau tudono, malah senengane ngopi ngene Nino. Aku kan yo pegel. Aja ngono to, Bi. Iki kulino ngono aku gak suka aku nek ngono kuwi. Aku yo mesin ngono Kok kuwi. dikira awake dhewe nyapa-nyapa. Yo ora jane. Iki kanan. Apa tapi kone, Bi, Bi? Bi, aku tak pamit ya, Bi ya. Tinggal golek tomen kon ngretne kuwi mang kok. Arep nyang ndi to? Nyapa tok kesusu ae wong lagi ning kene sedilut tok. Ing kono aku randang arek. Tomen iki cangkeme yo ngono kae. Alah gak tekne tomen ora. Iya to, tapi sesuk mandak Bener-bener